melainkan bisa juga dari akibat perbuatan manusia. Bagaimana kisah selanjutnya? Inilah persembahan Sunda Tari dari SMP Negeri 1 Kulit, Laskar Cakat Semarang. Ing tanah Jawa bumi Semeru ora bakal nrimake marang sumindake para manungsa. Kaya ngopo para manungsa akeh sing wani adikang adipun sakodo-podo. Lan akeh para nayaka praja sing wani langgar angger-anggere kautaman ora ngerti. Para kawulaning bingung oleh sandang pangan. Aku ngrimake ayo obrahim jagate manungsa. Ayo, awas, ya, hut, hut.
ojo ngayu he tau roh he ayo awas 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 ayo terus ayo ayo awas ayo tanggal asya ya hop hop nawan sewo sinuwun kula minangka julun ing negara iki kan para juru warisan sampun nirnakake nanane pageblug Mayangkara ingkang pungkasan naga turuna sampun sirna wonten astane para nayaba yo gedhe panuwunku marang kita kabeh mula dina iki kita kabeh sung ari tetenger Laskar Cakat Semeru. Iya, demikianlah persembahan Sendera Tari. Jalan Mas, ayo jalan.